Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing sugeng pepanggihan malih ing pelajaran basa Jawa. Ing kelas 9 menika badhe nyinau materi ingkang sepisan inggih menika unggah-ungguh basa nggih. Wonten indikator pencapaian yang sepisan memahami pengertian unggah-ungguh basa lan tata krama berbicara kepada orang lain, memahami berbagai teks lisan untuk berbagai keperluan dalam masyarakat, dan yang terakhir adalah menggunakan basa ngoko dan kromo dalam berbagai keperluan. Ini adalah tata krama unggah-ungguh basa ing pasrawungan tata krama dan unggah-ungguh ketika bergaul di sekeliling kita, bisa di sekolah, di pondok, di rumah, di lingkungan masyarakat. Ana bab kang kudu digawekke amrih pasrawungan tansah tinemu slamet ayam-ayam tentrem, yaiku ada beberapa bab yang harus diperhatikan ketika kita bergaul dengan orang lain. Sing sepisan tingkah sing patut, setiti ngati-ati, ora kena sembrono, ora gawe serik atau iri atau julid dan lain sebagainya, membicarakan orang di belakang. Kudu sabar, jenenge yo berhubungan dengan orang banyak mesti kudune sabar. Ora berangasan, ora barbar, ora sak-sake. Terus ngajeni mring sesama, maksudnya menghargai sesama manusia, sesama dengan orang lain, ya kudu ngregani ya toh. Meskipun ning isarake dhewe apa ning dhuwure apa padha-padha, kita harus mempunyai rasa hormat. Terus yang kari dhewe micara sarwa manis, berbicara dengan baik, ora sak-sake apa meneh karo wong sing urung kenal gitu. Ini kok tata krama. Tembung tata krama iku kedadian saka rong tembung, yaiku tembung tata lan tembung krama. Tembung tata tegese becik pangetrap atau baiknya penerapan. Tembung krama tegese tingkah patrap tata pranata kang becik suposita watak sifat. Dadi tata krama iku tegese patrap utawa pratingkah kang becik pangetrape. Dadi tingkah lakune awake dhewe, penerapan tingkah laku tata krama. Selanjutnya nika ada unen-unen. Dhuwuring derajate bangsa bisa katitik saka alusing tata kramane. Jadi bahasa Indonesia itu bisa dilihat lah, bukan hanya bahasa Indonesia, bangsa Indonesia, bangsa yang lain pun juga bisa dilihat dari sifat dan tingkah laku dari orang-orangnya. Apa meneh iki kita tinggal di tanah Jawa yang syarat akan tata kramane unggah-ungguhe. Nah, panganggone tata krama, penggunaan. Guneman iku lumrah sak perlune lan sak cukupe. Guneman ki apa? Guneman ki berbicara. Iya wajar sak perlune lan sak cukupe. Mula nalika guneman prayogane dicocokake. Sing sepisan sapa sing dijak omong-omongan, sapa sing dijak guneman. Sapa sing guneman, sapa sing ngomong, sapa utawa apa sing digunakan diomongke apa, terus kapan, kepiye kahanane lingkungane, terus nang ngendi. Nah, jadi ketika berbicara aku ya ndelok situasi dan kondisi, ndelok kiwa tengene iki lagi nang ta wangun rasih nek aku ngomong kayak iki. Nah, terus panganggone tata ana sawetara tetembungan, ada beberapa tetembungan kang prayoga dieling-eling nalika guneman karo wong liya. Ya, ada beberapa hal yang harus diperhatikan ketika berbicara. Pertama, nuwun sewu. Jangan lupa mengucapkan matur nuwun utawa terima kasih nek bahasa Indonesia. Nyuwun pangapunten, keparenga matur ki aku meh matur ngono. Nah, teman yang dhuwur iku mau supaya dikulinakake amrih gawe lancaring pasrawungan. Apa meneh nek karo Bapak Ibu guru, keempat tembung iki silakan digunakan. Selanjutnya, kanggo nuntun supaya anggone guneman bisa tata, mula gatekno
ngisor iki. Berbicara dengan orang lain, ojo mengo-mengo, ojo nyingkur, becek adep-adepan. Dadi ketika berbicara yo matno sing mbok jak omongan. Terus yen anggone geneman padha dene ngadeg, becike tangane ngapurancang. Apa meneh nek iki matur karo bapak ibu guru utawa wong sing luwih tuwa. Terus rungokke tenanan. Nek ketika ada orang ngomong ya rungokno. Terus aja kepengin selak nyela guneme wong liya. Nah, terus iki guneman kanthi cetha, aja bisik-bisik nek nang ngarepe wong. Terus guneman aja karo angop. Aku ngantuk banget ya, mboten pas. Terus yen lahing ya ditutupi, senajan ora cocok karo pendapate wong ki ya aja langsung diselo. Digatekke sik. Aja gampang nyacat. Terus aja banget anggone ngetokke seneng utawa susah. Nah, ini karena ajining diri gumantung saka lati. Maksudnya cerminan diri itu dari hati kita sendiri. Terus iki ana tataran unggah-ungguh basa sing sepisan ngoko. Ngoko ku sebenarnya banyak tingkatane, ana ngoko madya, terus ngoko lugu. Ana ngoko karo ngoko alus. Wujude ngoko lugu, kabeh tetembungane migunakake tembung ngoko. Biasane digunakake kanggo omong-omongan antarané wong sing wis kekancan akrab lan wong tuwa marang anake. Dadi kowe karo kancamu kuwi nganggo ngoko. Kowe karo adimu nganggo ngoko. Nek kowe karo bapakmu ya ora nganggo ngoko, salah. Tuladane. Kowe mengko ana ngomah apa ora? Nah iki takon nang kancane. Ame ora mlebu sekolah jalaran lara weteng. Nah iki ngomong karo kancane. Terus iki ana ngoko alus. Wujude tembung-tembung ngoko kang kacampuran tembung krama kanggo ngajeni wong sing dijak guneman utawa omongan. Jadi dalam satu kalimat kuwi ngoko kabeh tapi ana seselane siji krama. Tuladhane iki. Pak Parno saiki wis rawuh apa durung? Kudune nek misalkan di ngoko kabeh kan Pak Parno saiki wis teko apa urung, tapi masa yo nek mbasake Pak Parno iki teko. Pak Parno iki yo rawuh. Lan sak piturute nek iki tulodo sanesipun. Terus ana ana krama. Ana krama lugu, ana krama madya, terus ana krama inggil utawa krama alus. Wujude krama lugu kabeh tetembungane nganggo tembung krama, nanging wuwane isih migunakake wuwan basa ngoko. Nah, biasane iki digunakake ning pasar, ning desa-desa ngoten niku. Contone sampeyan kuwi nganggo krama madya. Sampeyan mundhute sayur ingkang pundi? Mangke kula betakake. Nah, betakake iki kan krama tapi krama lugu. Kudune kan mangke kula betakaken dhateng dalemipun panjenengan. Kopine sampun diunjuk eyang kakung. Kopinipun nek misalkan dadekke krama alus, kopinipun sampun dipun unjuk eyang kakung. Bapak kondoripun mangke jam kalih kuwi nek didadekke krama alus, tapi nek krama lugu bapak kondure mangke jam kalih. Dadi nganggo imbuhan Lajeng menika krama alus. Wujude kabeh tetembungane nganggo tembung krama. Tuladhane monggo pinarak. Ciri-cirine ya nek nganggo basa krama alus kuwi ana dipun, ipun, pun ini berarti nganggo krama alus. Contone iki, monggo pinarak panjenengan sampun dipun tenggo bapak. Nah, menawi sampun dados tugasipun saged dipun kempalaken. Contoh dari krama alus.
Matur nuwun.